Bapak NO, ibu ni muslimat, kamasku ansor, Mbak Yuku fatayat, Mbak Yuku fatayat, melu NO pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melu NO pancen nikmat, ngetan ngulon nyangking berkat. Salatullah salamullah ala sewu keranten niki sampun jam pinten Bu? Nah, wektale mepet sangat sekedik sangat. Jenengan kerinan neh. Kerinan apa telat? Oh. Mila alhamdulillah kula jenengan siang menika saged sareng-sareng rawuh wonten majelis mubarokah kanthi sehat wal afiah. Ridhani Allah ingkang boten saged kaetang, nikmati Allah ingkang mawarni kanthi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, tur nggih nikmat sempat. Nek boten sempat lak boten rawuh ta Bu? Nggih. Mila kanthi nikmat ingkang latuh suha menika monggo langkung rumiyin kita sareng-sareng unjukaken rasa syukur kanthi wasan tahmidul Quran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salatuhu wassalamuhu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Salawat salampipun Allah mugi-mugi katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadir kok hadir wal hadirat. Hadirat tok nggih Bu nggih. Para jamaah ingkang tansah kita muliaken seingkang rawuh. Niki perlu tepangan mboten? Nggih, mosok dereng tepang. Tangga ler griya mriku lho Bu, ler dusun. Nggih. Alhamdulillah niki berkahe kula wingi nderekaken Bu Nyai Farah dateng pundi niki dateng Mbah Nyai Jamilah Lasem nggih. Sakniki kula dipun panggihaken dateng jamaah muslimat fatayat PAC Bandongan. Alhamdulillah. Mugi-mugi pinanggihan kula jenengan tansah beto barokah manfaat. Pancen seneng-senenge wong kumpul ngeten iki saling mengenal nggih Bu nggih. Wau niku nggih. Niki nganu jebule ya sedulur. Ngaten ku ta Bu? Nggih. Alhamdulillah nepangaken kala sampun dipun aturaken nami kula Nur Hayati garwane Pak Solihin dadi Nur Hayati Solihin ngoten nggih. Nek sing napa desane sing terkenal nggih Sempu padahal kula ler Sempu, tapi nggih mboten napa-napa nek nak manggihi Bu Nur kok ting Sempu mesti kepanggih mangke tanglet mari pondok. Kula sakwingking rendang kasih, kula ting perumahan Pondok Asri monggo sinten mawon menawi liwat ngajengi kula caket dalan ageng nggih. Monggo katuran pinarak 24 jam saya persilakan buka untuk muslimat fatayat. Pun para jamaah ingkang tansah kita muliaken lan dipun muliaken Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula jenengan bodho nembe rampung niki meh bodho melih nggih Bu nggih. Kirang pinten dinten Bu? Mboten enten seminggu, sakniki pun dinten Ngahad garis Selasa Rebo Kemis.
Jumat sampun bodho. Kula imutaken monggo sareng-sareng mangke wonten hari napa tarwiyah tanggal 8 Dzulhijjah dintenipun Rebo sami siam nggih Bu nggih. Insyaallah dintene Arafah dinten Kamis monggo kagem kesempatan kula jenengan sami ngatah-ngataken istighfar karena hari tersebut adalah hari pengampunan. Tong pundi hari Arafah sederek kula jenengan jamaah haji Indonesia dan dunia nembe sareng kempal wonten Arafah nembe wukuf teng Arafah. Mila kula jenengan sing mboten sing dereng sami haji sing mboten teng Mekah do sareng-sareng nindakaken siam. Insyaallah puasa sehari diparingi ganjaran nggih menika poso setahun. Alhamdulillah muga-muga do diparingi sehat sedaya. Ya sehat ya kuat. Amin ya robbal. Para jamaah ingkang tansah kita muliaken lan dipun muliaken Allah. Mila monggo sareng-sareng kula jenengan nek masalah urip teng alam donya niku kabeh kepengine slamet. Mboten wonten sing pengin selamat nggih Bu nggih. Kepengin selamat ya kepengin selamat donyane ya kepengin selamat akhirate. Ya kepengin sugih. Kepengin sugih mboten? Ya kepengin sugih. Wong sing dicintai dening Allah sae wong sing sabar. Wong sing sabar. Jenengan kepengin nuwun sewu. Nek enten tawaran sugih syukur karo melarat sabar niku kali-kali dicintai Allah nggih. Wong ra duwe sabar niku insyaallah swargane cedhik. Swargane cedhik. Ning sami kalih sing sugih syukur. Ning landratane suwe sing sugih nggih landratane anek wong kere arep dilandrat yang bondo ra duwe omah wae ra duwe duit ya pas-pasan. Malaikat bingung nggih lek arep nakoni. Jenengan pilih pundi Bu? Melarat sabar karo sugih syukur. Kok sami mendel bingung nggih. Nek milih melarat ke cedhak swargane. Ning ya nyatane kadang nek melarat ya sabar. Kowe ya pancen apik ora ndek utang barang, ora dindel rek utang. Nggih mboten, ra patek dindel. Pilih pundi Bu? Nggih. Kepengin sugih syukur. Senang kok rada kok mboten kersa jawab niku lek napa wedi? Pilih sugih syukur apa kere sabar? Alhamdulillah. Nek kere sabar, melarat sabar niku namung manfaati kagem piyambak, tetapi kalau sugih syukur niku nyumrambai kagem tiyang kathah. Ngoten ta Bu? Alhamdulillah. Ning kabeh manut ridane tur takdire Gusti Allah. Kan ngoten nggih Bu nggih. Nggih, alhamdulillah kula jenengan muga-muga diparingi sugih syukur. Sugih syukur ki akeh lomane. Nggih ta Bu? Nek ana apa mboten sugih pelit? Oh. Nek muslimatan ngeten iki enten napa niku kerdus keliling niku sok kira-kira sok akeh sing sugih syukur napa mboten? Para rawuh ingkang tansah kita muliaken pun monggo ingkang baken kula jenengan sempenten kepengin selamat donya akhirate cuman 2 macem mboten sah kathah-kathah. Pinten Bu? Kalih macem mawon. Napa niku kula jenengan kepengin banget selamat bejo mulya donya akhirate. Niku setunggal hablum minallah, nomor kalih hablum minanas pun beres. Asal awak dhewe iki hablum minallah
tentang ibadah dumateng Gusti Allah napa sing dados dawuhipun Allah kula jenengan nindakaken sak mampune dalam arti kula jenengan kelas kula jenengan dateng para alim para kiai tetep beda nggih mboten. Hablum minan nas angnipun awak dhewe niki serawung dateng sepadha-padha ya dadi wong sing apik. Hubungan kita dengan Allah sudah kita buktikan ketika bulan Ramadan kemarin, leres Bu. Sing keset ke delalah. Nek jenengane bulan Ramadan ki sing ora tau ngambah masjid ya insyaallah sregep nggih mboten. Sebab ana salat tarawih nggih Bu nggih. Insyaallah penting cekak aose ketika kula jenengan Ramadan nika. Angenipun hablum minallah ngibadah salat, ngibadah poso. Nganti Kanjeng Nabi dawuh, man soma Ramadana wa man qoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Amin Allahumma. Sing sapa wonge ketika teng wulan Ramadan kala wingi nika kula jenenganipun ngibadah dumateng Allah bengi gelem tarawih ora pedhot, gelem ngopeni malame dalune Ramadan ngibadah sak badanipun kula jenengan tarawih mboten ngentengake tentang jamaah 5 waktu akeh lek jamaah katimbang lek mboten nggih Bu nggih. Tangi bengi enteng awane poso nggih enteng. Mila menawi kula njen wong sing lulus ki bar bodho ya tetep tasih wonten pasane. Meleke bengi ya seh kuat, jamaah ya istiqomah, Quran selalu dibaca. Lah niki berarti wong sing beruntung pun ketika kula jendalune ibadah mantep awane poso mboten sekedar poso gon ngelak kalih ngelih tapi poso ya poso atine, poso mripate, poso sedaya anggota badan insyaallah resik masalah dosane karo Gusti Allah. Sepinten dosane manungsa Allah sifate ghafiridzan bin wa qabuli taubi. Amin Allahumma. Allah ngapura dosane sepinten dosane napa dosane manungsa niku tasih langkung luas jembar pangapuranipun Gusti Allah. Nek hubungane karo Allah ke gampang Bu. Asal awak ki ambak niku pun kersa taubatan nasuha wis bener-bener tobat wis di ngapura kabeh. Namung nuwun sewu luwih abot dosane marang sepadha-padha. Niki jamaah muslimat Fatayat Bandungan niki yang keberapa kalinya niki bar bodho niki? Oh pembukaan, alhamdulillah keleresan. Wonten kaitanipun kula jenengan biasa ngumpul ngeten iki nggih padha le ijone, nek niki ora patek ijo kabeh. Nggih. Nggih seragame padha kadang ngoten iki ya tetep duwe luput, duwe dosa nggih mboten. Tidak mungkin dari sekian ratus jamaah bisa anjang sana. Ning alhamdulillah sakniki sampun wonten HP, kadang liwat grup, lek badan liwat grup nggih Bu nggih. Nenek kon napa niku silaturahim dari rumah sekian banyaknya mesti mboten mungkin saged keconggah nggih mboten. Maka dari itu kesempatan yang luar biasa monggo teng wekdal menika kula jenengan sareng-sareng niat halalun bihalalin. Halal halalan gitu Bu. Wis pokoke niki pokoke wis diniyati kula jenengan niku karo jejere karo tanggane karo kancane sedaya niki sampun do halal halalan ikhlas-ikhlasan ridho biridho. Lak mesti diluput ta Bu? Gadah luput. Luput napa? Sing ora ketokke penyakit ati. Mila tiyang menika badhe bahagia sejahtera selamat bejo mulya donya akhirate sing penting siji atine sehat. Nggih mboten Bu? Wong kene atine sehat ya Allah los sekabehane. Nggih, los sekabehane. Wis pokoke teko ikhlas ra piye-piye. Kang sak keluarga
kok rada ora duwe dhewe ya alhamdulillah. Tanggane iso iki iku mobil anyar, daleme apik, gelang kalunge kathah ya alhamdulillah. Niku nek sehat atine nggih mboten. Tanggane naik pangkat, naik jabatan. Wis pokoke ndek kenikmatan apa mawon dhewe alhamdulillah niku nek ati sehat. Tapi nek atine mboten sehat, Masya Allah akeh lorone Bu. Nggih mboten? Saniki bayangke sak keluarga. Nggih. Kakangne delalah diparingi kepenak rezekine cukupi kebutuhane apa-apa kok toko kepenak tuku apa-apa iso. Nek lara atine nggih kakangne tuku mobil genah atine lara njuk pripun Bu? Munggah-munggah dadi mumet tensine munggah. Ra medun-medun dadine stroke. Nggih mboten Bu? Lah nggih. Tanggane iso ndandani omah garang atine lara nun sewu mumet meneh nggih wis pokoke atine lara panas sehingga asam lambunge umat lho Bu wis pokoke nek anggar kok atine kena lara engko nyambung tekan anggota tubuh suwe-suwe ya ana sing stroke. Ana sing napa melih Bu? Sak komplite. Mila monggo sareng-sareng wong sedaya niku kita kedah yakin Allah niku sampun mapak-mapakake sing sak apik-apike. Nggih mboten? Sedaya pasrah dumateng Allah wis pokoke. Nek awak dhewe ki atine sehat, nggih. Ora ndek napa ati meri, iri, drengki, hasud, termasuk hasud niki lho Bu, sing arep ngobong amale awak dhewe. Hasud niku dos pundi? Hasud niki ora seneng karo kenikmatane wong liya sehingga gawe ada-ada kaya ngapa sing dihasud kuwi men bangkrut, men yo wis pokoke men dadi wong ala. Ngoten niku Bu. Mon dadi wong ora kepenak niku jenenge hasud. Mila kula jenengan bar bodho niki kedah saged njaga ati, muga-muga atine selalu waras. Nek atine waras ya alhamdulillah, sak paring-paringane Gusti Allah selalu syukur alhamdulillah. Mung mawon awak dhewe monggo bar bodho niki tingkataken amal kesaenanipun menggah hablum minallah tur hablum minannas. Aja sing paling parah niku senajan wis halal-halalan kula tak ngemutaken aja njuk wis los sak utang-utange barang teko dihalalke karepe dhewe. Wonten mboten iki? Gadah utang mboten? Oh gadah sami. Nah, gitu. Wong urip kene ra ndek utang ya kurang semangat kok nggih. Ning ya utang kudu sing utang tanggung jawab. Kapan kok jeneng utang kok ora tanggung jawab, utange nang donya. Nuwun sewu. Dipun ngendikaken ad-dunya daru amalin la jazain wal akhiratu daru jazain la ngamalin. Donya niki panggonane ngibadah. Dudu panggonane ganjaran. Panggonane ngamal dudu panggonane ganjaran. Namung sak wangsulipun benjang teng akhirat niku panggonane piwales mboten panggonane ngamal. Mila ketika kula jenengan nuwun sewu teng alam donya jenengane utang piutang niku mayoritas pareng tur halal. Sing mboten pareng utang ora nyarutan. Nek nang donya ora nyarutan Bu nuwun sewu. Kadang nggih kadang wong wis nyaguhi ditakoni nesu, ditagih malah njotake enten mboten? Parah niku jenengane. Nggih, parah banget. Kula tak karone ngali jam pun ndak los kontrol. Parah. Monggo mila sareng-sareng kula jenengan nek ndek utang ya kudu nyarutan, kudu tanggung jawab. Kapan
saguwe jenengan lek nyarutan ya kaya ngapa diusahake iso tepat. Ibu nggih. Sebab nuwun sewu kula jenengan dumugi sedo kok ngantos tasih gadah utang. Anak turun ora ngerti utawa ngerti ra gelem nyarutan. Lah niku sok repot kula jenengan iso dadi muslimatane kanggo nyarutan. Lek fatayat kanggo nyarutan, lek salat kanggo lek mujahadah engko kanggo naudzubillahi min eman-eman apa mboten? Eman-eman mila monggo awak dhewe wong ahli ibadah ya nek pancen ndek utang aja ngasih dilirwake. Ngoten nggih Bu nggih. Sebab niku wau ngencang teng akhirat wong nagih utang niku ora ana sing iso golek duit. Sebab teng akhirat mboten panggonane nyambut gawe dudu panggon nang amal. Teng akhirat mboten wonten wong salat, mboten enten wong muslimatan fatayatan mboten enten Bu. Mboten enten pengajian, mboten enten wong haji Ka'bah ki ora ana nang akhirat. Kula sareng-sareng kula njenengan masalah utang piutang monggo diprioritasaken. Saking menika monggo kula njenengan diciptakan oleh Allah dados napa niki seorang wanita nggih, wanita kowe kudu wani ditata, ora sah kakian model sak mampune nggih mboten Bu? Sak morwate aja asal ngeten wae karo garwane nggih mboten Bu? Wis pokoke sing trima wis pancen isane ngene ya alhamdulillah redene mengko kok suatu saat ana rezeki luweh monggo. Sing pancen ora kuat nggo skincarean ya rasa skincarean. Wis teko nggo Viva Bagor ya ora apa-apa. Ngoten nggih Bu nggih. Polos ya ora apa-apa daripada skincare lek utang. Nggih mboten Bu? Orang nggo kalung orang gelang kaya kula barang atine pancen ra duwe ya ora apa-apa. Nggih Bu nggih. Wis teko saanane daripada nggo kalung gelang kok njaluk bojone jebule bojone lek utang lak ya malah melas kita Bu. Nggih. Mila ketika kula jenengan kepengin dadi seorang wanita yang bejo saadah donya akhirat niku namung sekawan perkawis Bu. Namung napa Bu? Sekawan. Napa niku? An-nisa'u idza shalat khamsaha. Bejo sangat ketika kita diciptakan oleh Allah menjadi seorang wanita yang selalu menjaga sholatnya. Itu luar biasa. Napa Bu? Sholat gangsal, wekdal selalu dijaga. Bu, lah niki pun jam 12 punjul, ha wong lek lekas wae jam 12 kok. Nggih mboten? Nuwun sewu ngaji jenengan ngasane wekdal. Ning hukume padha fardhu ngain upama nuwun sewu. Niki wau ajeng lekas azan. Pun Bu, monggo sami salat riyen teng awalu waktu. Nggih, teng awali waktu, teng awali waktu salat zuhur monggo bubar. Kula tinggal bali sapa sing ngarek ngrungokke ngaji. Nggih ta Bu? Pun suwe lek ngundang kok tinggal kabeh lanjut pripun. Dadi niki jenengan niate ngeten Bu kudu niate bismillah aku arep ngaji sik engko rampung ngaji arep salat. Ngoten nggih Bu nggih. Niki pokoke jate jam 12:30 rampung keranten kula niki mangke bakdo niki langsung sok mangke bak salat langsung wes dugi PAC Gerabak mangke wangsul sonten dalu bar maghrib wes dugi Klaten. Pendongane nggih Bu nggih. Muga-muga kula jenengan diparingi sehat. Amin ya rabbal alamin. Napa niku pun tak terusake setunggal. An-nisa idza shalat khamsaha, tiyang estri sing saged jaga wektune. Salat kapan mon lah. Niki masalah salat niki penting banget. Niki nuwun sewu teng jamaah teng napa muslimat fatayat PAC ngene niki PAC Bandungan wonten kajian fikih napa mboten? Oh wonten, alhamdulillah. Berarti bab salat sampun paham nggih Bu nggih? Ampun. Syarat rukune perkara sing batalake salat, carane wong salat barang pun alhamdulillah. Pun Bu, sing penting kula jeneng mantep. Sing penting awak dhewe pun ngoten iki pun kersa ngaos nggih.
Masya Allah, wong ngaji niku dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge kok gelem ngambah dalane golek ilmu jenengan nuwun sewu lenggah ngeten iki to Bu. Ana sing karo selonjor, ana sing senengane sok dhisik dhewe ning golek sendenan. Nggih mboten Bu? Jan enggih mantep banget. Engko malah ora ngerti kene ngomong kono sare mboten. Enten mboten? Umum teng ngoten niku tenggen kula niku nek meni Yasin andalah bunder menika adu tapak kemulan jaret nara ya nggawa taplak sing wis keluwus nika kemulan. Nggih Bu. Pancen sami kok Ibu. Man salaka tariqal yaltamis senajan ngoten Bu. Allah badhe ngampelaken dhateng kula jenengan, ngampelaken napa? Tariqan ilal jannah, ngampelaken dhateng mergine menuju surgane Allah. Amin Allahumma amin. Mila penting nggih Bu nggih kula jenengan ngeten iki penting. Perkara engko mudeng ra mudeng wis ora ngerti. Urusane Gusti Allah nggih mboten? Lah pripun wong jenengane ngajine mbah-mbah melih sing 50 ke atas ora nyateti ora ngapalke ora benten kali teng pondok pesantren lek teko wis karo ngantuk nggih mboten kan mudeng priye ning insyaallah bab salat ketika jenengan sampun nindakaken ngaos thalabul ilmi wonten pundi-pundi njuk lek salat sing penting berjamaah wis diterima beres bar salam aja langsung keplak klepang. Ya Allahumma antas salam sak teruse syukur bagi sing ahli toreko dilakoni toreko zikire 120 do dilampahi nggih mboten Bu niki ra enten to sing jamaah toreko ayo pancen penting sebab toreko niku Bu iki ya tambah-tambah toreko barang nggih wong mantune Mbah Mail ya nek ngaji kudu nerangke nerangke toreko ra ketung sithik nggih. Tarekoh niku ternyata menambah kualitasipun sholat. Kenapa seperti ini? Sebab nun sewu kok sebenapa? Kula matur napa Bu wau? Tarekoh niku menambah ndadosaken kualitasipun sholat. Nek sholat ke tanpa wiridan, bagaikan kula jenengan numpak kapal tanpa penumpang. Haratoyo. Saiki sapa dari sekian lama kok sekian muslimat Assalamualaikum pret salam pret jenengane nggih Allahumma ora Allahumma antas salam balik Allahumma lantas jalan ya payah lek pundi bagaikan kapal yang tanpa penumpang kapal gedene kaya ngopo nang tengah laut kok ora ana penumpange goyang bala iso nglempang leres mboten begitu juga kalau jalan salat kok salam pret nggih lantas jalan ya nuwun ya sok salat tapi ketika ada antaman sing kiwa tengen kadang nuwun sewu ana iming-iming beras 5 kilo kadang goyang nuwun sewu ana napa borongan ana napa ya lemburan arek mangkat muslimatan rasido mangkat eman-eman lemburane setengah hari 100.000 enten mboten Bu ya kadang sok ngoten niku mila nuwun sewu kula jenengan kok salat bar salat dikire akeh wiridane akeh ndongane akeh ya nuwun sewu mantep nggih mboten mila nek salat kepengin salat sing bobot nggih salat sing berkualitas ya bar salat kudu wiridan syukur wiridan sing nganggo guru jenenge tarekah ngoten nggih lah niki kula kenalaken tarekah niku napa tarekah niku maknane dalan teng mriki sing dimaksud dalan menuju ridho Allah ning kanthi zikir sing dibeataken sing duwe guru sing duwe silsilah ila Allahu Rabbi. Ngaten nggih Bu nggih. Dadi nek cara ngen kula niku kula beat kalih Mbah
Mbah Mail biat kali Mbah Ali biat kali Mbah Umar Payaman, Mbah Umar kali Mbah Nawam Berjan dan seterusnya. Lah niku insyaallah awak dhewe ke ibarat urip ana sing nanggung jawab. Ngoten Bu? Ning semanten ugi insyaallah termasuk muslimat fatayat niki nggih tarekah. Tarekah sing napa? Lantaran utawa nderek datang Mbah Kiai Hasyim Asy'ari. Mantap nggih Bu nggih. Mila monggo tetep do semangat. Nggih lek muslimatan fatayatan selama kita masih dikandung badan dan selalu sehat di mana ada selapanan muslimat fatayat harus kita berangkat. Amin ya robbal. Senajan udan mboten napa insya Allah pun saniki napa Bu kepengin saadah wasalamah donya akhirat sepindah kudu siji salate diopeni nggih ton dingelmoni niki nek masalah salat dingelmoni ra rampung setengah siji wis cara global ngenjang ngaos kali Bu Nyai Farah kali Bu Nyai kathah Bu Nyai mriki nggih nomor kalih napa wasomat syahroha wong wedok kepengin selamat piantun putri kepengin selamat kedah ngreksa pasane wulan Ramadan. Nes piantun putri ke gampang kok ora sang amal sanese penting siji salat 5 waktu kanthi dingelmoni syukur berjamaah loro poso Ramadan ora sah poso sunat nek Ramadan wis dicekel wis beres. Nggih mboten Bu? Melih-melih kek salat kek poso Ramadan tok wae beres meneh-meneh ditambah poso sunat. Lah niku nginjang termasuk tambah lek beris to Bu nggih? Ya nggih. Pun nomor 3 napa? Wa ta'at zaujaha. Ketika kula jenengan seorang wanita kepingin selamat bejo mulya donya akhirate, yang ketiga mari kita sebagai wanita nggih mempunyai garwa, gadah garwa sing tasih gadah. Nek sing rondo-rondo rek golek meneh ya ora apa-apa. Nek kepengin ganjaran. Nek mate Bu, wong duwe bojo ki masyaallah, masyaallah. Ning bojo sing gemati sing saleh padha cae. Nek bojo sing lungonan, wis enten mboten? Enten Bu. Nek mriki mboten enten nggih Bu nggih. Wes masyaallah kula njen gadah bojo ngesuk sebab napa suwargane piantun putri tergantung ridane garwa kakung. Mila monggo ibu-ibu fatayat sing tasih kagungan garwa digemateni. Jenengan iki wau rawuh mriki do pamit mboten ibu-ibu sing gadah garwa? Oh pamit diparengi mboten? Alhamdulillah nggih. Lamun kalih garwa niku wa atat sing jeneng taat ketika diperintah selalu ya ditimbali mbok rene to Dik malam Jumat ya ngoten nggih Bu nggih sok nggih ngoten mboten ana sing malah kesel anyos galik adus lah nun sewu dosa Bu nggih wis pokoke masyaallah kula jenengan suwargane awak dhewe iki ridane piantun kakung ketika ditimbali sarta dalem sok basa mboten kalau garwane ana sing mboten wonten sing nggih kula yakin Bu nek basa karo garwane niku nek arek padu isin tur mboten luwes. Mula nuwun sewu niki mangke kondur muslimatan fatayatan do maleh. Do maleh napa? Maleh sae karo garwane kapan kula jenengan ajeng tindak selalu pamitan wis wudu. Lho, wis wudu karo salaman ke segede salaman karo bojone. Nggih mboten? Sebab salaman sak cup-cup di napa Bu? Dicek ora gorenge tok. Nggih. Dicup saling wolak-walik masyaallah padha karo ngambung hajar aswad padahal saniki Bu arep ngambung hajar aswad ki sepisan larang nek umroh jutaan nek haji nunggu 40 tahun nggih mboten Bu nah kon ngambung tangane bojone kok kaboten rairam enten mboten sok ora gelem ngambung tangane bojone ngacung tak opahi. Nggih Bu nggih, monggo gek salaman ke padha karo nyucup hajar
Aswad. Meneh-meneh jenengan kok gelem ngumbahke kathoke srok. Bar iso, Pak cepet kathoke. Jare Bu Nur ke Masya Allah padha karo napa niku wis pokoke padha karo digogroke dosane. Ngoten Ibu. Masya Allah ngeladeni wis pokoke taat ketika diperintah selalu oke, selalu nggih sendika dawuh selagi perintahe mboten maksiat. Ketika ditinggal nggih ditinggal kudu iso njaga awak lan bandane. Masalah arta nek penghasilan jenengan nuwun sewu jenengan gadah penghasilan kiyambak boleh dodolan boleh kantoran krana ridho garwane sak kersane jenengan monggo tapi ketika arta niku lek maringi utawa nafkah bojone nek ajeng napa-napa enten bantuan apa matur riyin ngoten nggih Bu nggih pokoke nek kekeluargaan ki saling terbuka saling mengisi nek cara nuwun sewu cara napa ya carane nek teng keluarga niku Bu sing kakunge bagiane sing golek nggih Bu nggih njuk sing putri bagiane ngecake ning ya kudu terbuka lho Bu saniki nuwun sewu kudu ngati-ati nggih masalah HP niki dadi masalah nek ora sing pancen ora wong sing didasari kanthi iman Islam sing kuat enten jenengane penjol bareng ta Bu sehingga keluargane nganti ana sing ndadekke wis ndek anak pegatan muga wis ra kuat karo nyangga utange naudzubillahi min dzalik mila kudu diati-ati wong wedok ora usah neka-neka wis sepenting angger mangsane muslimat fatah mangkat wis pokoke sing sederhana apa-apa kudu terbuka kalih garwane ngoten nggih Bu nggih tur basa yo sing urung basa jan tak suwun tenan mangke kondur kedah do basa sing durung do salaman kulinake ajeng teng pundi sangke pundi assalamualaikum Mas cek tangane direbut ngoten Bu padha karo nggih ngambung hajar aswad sing sekawan terakhir napa wa hafidhat farjaha nggih kudu ngreksa awake bandane kula jenengan apa Bu ya farjaha niku wau gembus kudu direksa pokoke ini hanya punya ayang papi tercinta ngoten lho aja dipamer-pamerke nggih Bu nggih nggih kula yakin muslimat fayat wis brukut ya sak brukut-brukute nuwun sewu sakniku ya kadang kathah Bu muslimat fayat wis lemu ngageme napa niku training gitu street ya engko kudung tapi Masya Allah nek karo senam to Bu ora tekan ngisor bokong walah bokonge jan sakri nika lho Bu sak rinjing nggih ketok lek tutupe teko jan ngecap ya niku tetep ngaurat Bu nuwun sewu nggih manggo ajeng senam monggo ne ya kudu ditutupi aurate ben ora apa ndadekke nafsu piantun kakung sing sanes muhrime ngoten nggih Bu nggih kudu dijaga awake lan badane saka perkara sing ora dipun parengaken ketika jenengan garwane ndelalah kok dalane maisah nang luar Jawa utawa luar negeri ya tetep dijaga nggih dijaga aja ngasih kula jenengan dadi fitnah amin ya rabbal alamin para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken nika wektale sampun telas nggo Mbak napa di napa niki diselingi Pak nganu nggih Mbak nggih pun penting monggo awak dhewe niku kudu bersyukur Bu saniki syukure awak dhewe nang jaman sakniki jajal jaman mbah-mbah kula jenengan nggih wis pokoke uripe kaya ngono kula kaya kelingan wis pokoke kaya ngoten niku sakniki arek ngaji sing napa model kaya ngapa sing karo wayangan monggo sing ngoten Bu Masya Allah nek jaman penjajah ya Mbak ya sing gek viral ben do awak dhewe dadi prihatin nggih Bu nggih insya Allah sallu ala nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi
Oh kula riyen. Oh nggih. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi astaghfi min kulli ta'im wa nuruhu talilul li qalbi jali wa khairati lamun qalibun la yumalu sama'u. Nggih monggo dindalaken dompete muga-muga aja kelamu sing metu muga-muga biru karo abang. ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Para jamaah ingkang tansah kita muliakan lan dipun muliakan Allah.
Monggo kagem terakhir kula jenengan tutup kanthi ngarep-arep syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih Bu nggih. Rada mulur sithik ra apa-apa. Muga-muga berkah kula jenengan kula jak sareng-sareng marhabanan utawa mahalul qiyam. Muga-muga majelis menika estu-estu dipun rawuhi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saguh nggih Bu nggih. Ikhlas nggih Bu nggih. Ayo Mbak Fahtazal diwaos. Fahtazal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazal 'ala syudraba wastibsyara wajadal qurasy haibatan wa waqara wamtala'atis samawati anwara wa danjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa lam tazal umuhu anma'a wa afdali ila nihayati tamami hamli. Falamma istata bi talqi rabbil khalqi wa du'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahu al-badru fi tamami mahalul qiyam. Sallallahu ala Muhammad. Ampun sendenan. Ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika.
Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Tala'al badru wasallim wa barik alaihi wa ala alihi. Alhamdulillah. Mugi-mugi senajan mau rada sulaya rada ngrandet nggih. Muga-muga kula jenengan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya ingkang hadir parana berkah umure, berkah ilmune, berkah maisyae, berkah rizkine, berkah soleh-solihah putra bayahe, selamat bejo mulya donya akhirate. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amin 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 amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain. Hamdan syakirin hamdan amin hamdan fi ni'amah wa yukafi mazidah
ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma sholli ala salatan yatma'innu biha qalbi wa tanfa'u biha ulumi wa taqdi biha waiji wa tarfa'u biha darajati wa qad biha jawatan wa sallallahu Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya hayy rahmat kasih ya Allah. Allahumma fir lahum warham wa'fu anhum. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatana jama'atan muslimat fatayat PAC Bandungan min ahlil minal khair min ahlil minal khair min ahlil minal khair min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa min ahlil Qur'an wa min ibadikal muttaqin wa min ibadikal mukhlasin wa min ibadikal sholihin innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lil qabul al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten lan semanten saking awal dumugi akhir saking kathah lepat nyon ngapun kang kathah. Akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.